Jadi aku sing kongkon ngomong wae. Bilae ngono. Jajane ya padha wae sampean lebih lebih detail juga sajane ngomongnya aku mau. Jadi saenenge arahan kaya ngene iki ugem ngono. Lamun to sampean gawe laku jati diri. Nek sampean paham wayang iku mau ya Mbak Koir ya. Mbak Koir kon ngartekno mang. Ya sak kita artekno wis tak jauh detail ya kan. Heeh. Jadi nokono paham sing paling tepat patenono aku iki. Ya kan. Mergo tengen kuping tengen tetep ngendhaleni opo wae. Lah iki woh-wohane urip, kiwa ki woh-wohane urip. Lah nek woh-wohane urip mangane mlebu tengen metu Kiwa, kiwa. tuwa. Tahun 88 itu sempat kula tangketaken ten Blitar dalam sardan dalam sardan saking Blitar niku ketanglet ngeten Bimo Ruci niku sinten Bagalan Bimo Ruci kuwi ya sejati ning Werkudara ini numpak apa iku betul mobil wis nemu deh. Lah kok metu nomor mobil kok aku. Lalu sartan Ngono kuping sampeyan. Coba terbang. betul sartan panci ini Coba terbang. Asas-asas. Jadi ngene dulu. Iku kuat. Jadi kenceng ngono tur kuwatono duduhe swara nindakno laku nempiri itu mau. Ya dadi ngene kan dulu ya. Tembung Werkudara iku nuduhno kekuatane laku. Makane iki kena tak wedar aku bakal nuduhno. Rungono dulu ya. Ora eneng wayang sing ngalahno Werkudara. Mergo Werkudara ndi apa? Duwe iki. Apa iki maknane jajan? Kukuhno. Jane iki siji mateni akeh lho dulur iki. Ya, siji iki mateni akeh. Ya. Siji iki mateni akeh dulur. Mergo apa? Mergo kukuh swara apa kowe bakal nindakno tatanan lamun to aku iki ketemu karo wujud. Kene bakal kadudono. Jajal dulur ya. Umpama iki tak wedar, kowe nek medhar kuwi padha karo nyidrani aku. Wes saiki jajal golek iki. Tak kei rahasia iki engko temoke piye? Ya Werkudara duwe kuku. Kukuhno. Saiki jajal. Aku iki ana wong pira ki ya? 30 lebih ya iki ya. Nggih. Swidak tapi kan eseng-eseng boleh. Dari sekian banyak dulurku ya. Wedaran iki jajal ya kan. Babahan iki engko goleki jawabane nek wis ketemu aku njajal tak masih nok grup. Nah, utawa nek wis ana sing connect tenanan, ya kan. Japrenen. Ya, aku japrenen. Iya. Duh, tenan iki. Ya, iki mangkane wayang ya anu ngene panggonane urip nang gone tatanane urip iku mau sing diarani wah-wani ndakno nyanggupi lakune wujud iku mau ya. Iku kan ra ono sing duwe iki. Kejaba ra ono sing nyaingi Werkudara. Ya. Mergo dene keteguhan iku mau. Ora ono wis. Wancana Anu. Kawe nek iten kayangan nggih. Welak tunggal guru. Tapi kan iki jupuke iki nih. Jupuke iki lho. Mergo sampean ketemune karo iki. Temune karo iki, kowe engko bakal kejawab soalnya. Lho karep sing paling gedhe iki Brontosena kok. Keteguhan hati. Ronto tenan iki. Iki serahkan dikendhaleni, aku nek karep ora kena kendhaleni, makane diarani perpuh. Nen. Wayangane paling jujur deh. Nah, makane kan iki lho dulur, aku sing ora wani ngomong. Ya, aku sing ora wani ngomong teko iki dulur, ya kan. Lungguhe sejati wujud tatanane urip, juwajane laku, aku aja sampai pamer dulur jatine. Paham dulur ya. Makane aku urung oleh buka kabeh mergo tatanan ki sok bakal buka siji-siji dulur. Makane sampean tak kei iki, ya kan.
iki aku oleh padha nalika aku gentayangan gitu lho, nemokno iki. Nah, nemokno iki. Nggih. Makane sampean kudu ketemu. Asal dawuh saking Werkudara Sangawon kan. Hmm. Kene iki Pancaraka iki. Makane engko medarno, engko nek wis sok medar tenan iki engko piye mapane. Ya kan? Makane nek kene iki paling jitu. Iki jempolane katut ora? Hah? Jempolane katut. Mau piye patut kok. Wis pokoke aku nggawa iki kok. Pokoke aku nggawa iki. Aku kuline ana jempolane. Jeneng kudu kanca noko. Wis, paham dulur ya. Nggih. Makanya tatanan iki dulur ya, aku ngandani ngene iki supaya apa? Supaya kita kabeh iki lungguh sejati wujud no kono ketemu kabeh. Mula tatanan rangkaian urip iki mau, dulur rungokno ya. Aku iki ora apa ya istilahnya ora doktrin sampean utawa ora nekan sampean utawa ora piye ya istilah blok foto sampean enggak ya. Ngene. Tentang napak tilas ya rumono ya tentang napak tilas. Kena apa kudu kok Prambanan dhisik ya. Terus nok Sewu, nok Borobudur, terus nok Kediri. Kena apa? Kena apa kok candi liyane kan yo akeh. Tempat-tempat liyane kan yo akeh sing dianggap sejarah. Paham dulur ya? Kena apa? Nok kono aku sejatine pengen dulur dhisik ku nekani nok kono, tapi gak oleh. Dudu kuwi. Wis, paham ya? Dudu kuwi. Lho aku jane ki ya pengen dulur rekreasi ki lho pengen. Paham ya maksudnya? Tapi enggak semudah kuwi dulur. Aku mlaku iki ngaku tahapan. Makanya dulur aku ku sing ya dulur aku. Takjak dhisik takjak ayo ceplok-ceplok ya wis sing penting mlaku dhisik. Sok iki bakal ketemu, ya kan? Genane kan dirancang to ya gek dhisik. Tak durunge aku dikenalno dulur-dulur akeh. Wis tak rancang. Sok iki dibaleni meneh urut. Waktune kudu disiapno. Paling gak 2 dina apa 3 dina. Dadi teko Prambanan engko Semedi, terus nok Sewu, Semedi, nok Borobudur, Semedi terakhir nok Kediri, nok gone Pamenang itu. Iku wis tak setel iki Sang. Jadi sik Sang. Nah, nok kono iku mergo genane urung iso mlaku dadi akhirnya mendhet. Mergo waktune iki mung sing kudu ditata. Mane tatanan kaya ngene iki supaya sing tak sampaikno iku ketemu dulur-dulur kabeh kutuane nindakno sejatine urip kuwi mau. Dadi tak harapno sampean kudu iso njupuk apa sing dadi tatanan kuwi mau kabeh. Paham dulur ya? Nah, ngene tatanan kabeh kita sampaikno ngene iki supaya clear Prambanan sok kuwi kaya Haryani iki Mang ya, kaya Mbak Haryani Mang. Memang dene waktu rene iki eneng apa ya Jakarta apa barengan tuh gak ya Jawa Tengah. Iki Mas Saipudin ki sing ya. Pengurus, Pak. Pengurus ya. Pengurus. Nah, pengurus Jawa Tengah itu kan rene ceritane. Mbak Hari ku ora kena dikendhaleni. Pokoke kula kudu. Nah iki saksine ya pengurus Jawa Tengah. Mas Wazir ra melok ya. Pokoke kula kudu. Ya wis nek kudu sampean budal engko tak sangoni. Akhirnya apa? Akhirnya dhewe iso buktekno. Ya seperti itu. Makanya nek permisi paling enggak ngono eneng kode-kodene password itu kan ngono lho maksudnya. Seperti itu.